nanti hari-hari ini niat latihan apa enggak ini? Ayo cepetan warga jangan jelak kari. Iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tekon dia rek. Iki wis jam piro? Telat awakmu teko rene iki. Warne kan mang ge omah segoku durung mateng dadi aku ngenteni. Lah rek, ge omah segone wis mateng tapi lawane durung mateng. Aduh, ya wis ayo saiki dang dimulai wis iki wis lak panas nemen. Ayo pemanasan dhisik saiki ya. Yes, akhirnya dimulai aku seneng. Wis saiki padha ngadeg e. Enak nek kabeh ya. Pemanasan apa lagi kang? Saiki aku kepingin awakmu mlayu sampai kono. Aku kepingin roh kemampuanmu nafasmu sapiro. Lah kok wis ngongsor ngono, Marvel? Ambekanmu nandi? Iya kang, aku mau mangan sama titik kacangan ngevel menuai payah apa? Ketuan! Rata! Mau ga? Iya! Sewani! Ayo, ada cili ya! Ya elah, hari-hari ini jaman nong nemen sih menuai wis gelut wis hup latihan disik, fokus awak mungkin koncoan. Apa dhewe sak perguruan iki? Ayo wis saiki latihan, aja gelut-gelutan wis, gak usah. Pancene Marvel garai dhisik, Kang. Awakmu iku ancane ngeni aku. Yo wis mutahe lara ati. Gede gak lara ati ya, mbok kecang, gede aku lemu ah. Gak kok gak lemu. Gembrot yo. Wis saiki dengan jurus andalanku saiki ya sing anyaran, kudu iso awakmu. Pasang kuda-kuda dhisik. Ya, paham? Guyon ae ta sing serius, awakmu ku cek iso. Rane Kang, ngancene silate kok dandutan. Sing genah ta lek latihan iki. Meneng wae kok niku. Lah wis gak usah tukaran maneh, ayo dilanjutno maneh sing serius. Aduh, gerakannya kok semburat kayak ngono. Ayo dulang maneh. Apa nih sone? Aduh semburat wis latihan dhewe saiki iku mau pelajarono. Aku sik katene golek panganan dhisik iki ngono aku sik luwe guru mangan mulai mang isuk ngenteni awakmu nek kene mulai isuk tak rawan koyo ngene. Wis saiki latihano sampe iso yo. Tenang latihan, gelem. Oppo, ono.